Komar niku kalih kula niku kanca mondok 2,5 tahun wonten Tegarjo Magelang, tahun awal 57 dumugi pertengahan 59. Setunggal dinten Kyai mucal walillahil masyriqu wal maghrib. Al-maghrib kabeh ning dunya wetan kulon kabeh kagungane Gusti Allah. Niku dasar Mas Komar niku wong apik. Sing nglunat niku kula. Kelejak. Yuh. Golek kanca. Mbleh wedhuse yai. Ah, dalu-dalu diperagat. Kenangan kali keamanan. Jeng dilaporake Kyai ditimbali. Dawuhipun Kyai, "Apa kok wedhusku kok bleh piye?" Mas Komar mendel mawon, "Aku ge lah Kyai wingi rak dawuh. Walillahil masyriqu wal maghrib. Sedaya teng donya wetan kula niki kagungane Gusti Allah." "Iya, ning yo kagungane Gusti Allah kok iso aja gedhe-gedhe wedhus mbok pitik ae."